iman iku sapa hum alladzina sabaru. Nah Qur'ane namung alladzina sabaru. Terus muqaddar mubtadae hum. Utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar. Sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik. Nglaranine wong musyrik. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa alladzina fayarzuqhum mongko ngresgeni sapa wa ta'ala gumeng alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira. Wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Kalau terang yang menyangkut hijrah, menyangkut. Terus ngeten gitu, min kaji Nabi dados Nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy. Ya, wah ini kaji Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu geger ini bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar kurang ajar. Dadi Ammar kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah masyhur wiridan ahad-ahad. Tapi nasib Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri ku roh nek critane Bilal, nek critane Ammar gak pati. Terus luwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar selain disiksa bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita di tubuh Abu Bakar terus dimerdekano terus jadi muadzin Rasulullah sehingga angger muadzin orang Jawa darane kok Bilal sapa napa Bilal. Nah ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama berarti mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak dapat hijrah? Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi, kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobiyah sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku Nabi. Tapi nak sahabat Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak napa disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku Nabi. Pun sampeyan ning ruang. Ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho. Kok pangeran iku duwe kesenengan, duwe budi. Nggak tahu raya roh, pokoknya roh itu pokoknya pangeran gadah sunnah. Damel dunia itu paradok. Paradok itu paradok. Kadang uang kelar nih masjid, sergap itikaf kok dia anak jadi TKW. Duit kok jadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Tinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah itu ora kiai, ora Muhammadiyah. Sing rumah itu Anjing Nabi itu calon Nabi Sayyidul Khalqi itu kelahiran itu rawon kan Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanjeng Nabi lahir Abu Lahab.
Abu Lahab duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Iku dimerdekakno mergo ngrumat kelahirane Kanjeng. Iku pengen. Ya ora usah takok kena opo, wis pokoke ngono pengen. Jadi dunia iku ambek pengiran digawe parah. Pangeran ora tau salah, wis pinter. Artinya pinter iku aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe nggon elek gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ki ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, anak wong fikih ora iso, mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten? Fir'aun. Asiyah iku ora salihah wong sing rumah sinten? Fir'aun. Asiyah iku anake sinten? Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot ambek Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asiyah. Iku dunya Pak. Lah saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Enteng. Nabi ora sing beling menawa anake kiai apa? Musala. Fitane beling dhisik ora ono geng motor ono. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Kowe nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mukhal. Enggak ada yang napa. Mohon kula tak cerita. Ini mungkin cerita ini enggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diimbargo enggak boleh berdagang dan enggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan tengene Aqabatu Mina. Tengene gunung teng pinggiran Mina. Enggak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan di kelompok Kanjeng Nabi. Niku sing baturi niku Sayyid Abbas zaman iku tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib, dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir, baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dari iman melindungi ponakane. Mergo padha-padha Quraisy. Lha iku pangeran. Di pangeran itu damel paradok teng donya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaturi Abu Bakar. Menunjuk jalane Abdullah bin Uraiqit. Pas niku ge derek iman. Jadi iku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal itu ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar umat beragama, ora iku ora bukti toleransi. Wis pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono yo. Ya ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya ora kepentingan toleransi. Kok dekne ndelok Kanjeng Nabi ponakanku ketoke ora rai bodoh ni. Ketoke bener, tapi dia ora iman, pokoke ketoke bener. Fir'aun yang ngono, ndelok Nabi Musa iku kabeh bayi Bani Israil kudu dipateni. Bareng Nabi Musa iku dene seneng. Ora mau pateni, pokoke seneng. Lah iku pangeran ora usah alasan. Delalah Fir'aun iku seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wong qurratu ainil li. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, anggere wayahe iku ya wis terjadi semono. Ya anggere wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayah-wayahne wae. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa itu seneng Firaun. Walhasil sing kadiro tipe anak. Bareng tipe anak itu sing rodok salah cara orang Nabi Musa. Ora Nabi. Nabi Musa mulai cilik wis beli. Bahwa dia ngerti gendong Firaun itu jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Wong nakal.
Sesuai Fir'aun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantau Fir'aun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong caci cilik ku yo ora apa-apa. Paling nyongkone mainan juga temu dadi ora. Rasa mbok terus nomor berarti Fir'aun dijebak terus kok dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo. Ojo terus kira jenggoten dalile moh koyo ya ora usah ngono dadi fitnah. Wis biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten ya sunat, sing jenggoten ya ben ora wajib ngono ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Awal hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, udah wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Ambek pangeran dikon marani bara api terus dilek terus dia akibat latih niku alsak niku napa? Pelo. Akhirnya Fir'aun rasa do mateni, oh iya, berarti ora iso mikir wong kok ambek apel milih. Umpama milih apel mati dene. Oh, berarti pas jabak aku sengaja wis pinter iso bedano apel apa. Iku pangeran. Iki pangeran nak ape nyelametno kekasih, kadang yo kon mangan. Oh. Lane wahlul 'uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelat ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa? Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa nganti sepuh yo alsa. Sehingga dia dadi nabi, mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya donga ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus sarane ku piye? Dadi yo ana nabi pelo yo. Mulane zaman akhir ada wong pelo dianggap wali yo ana sanate. Jadi ana wali kok jarene pelo, kok bener jem. Ya akhirnya rezekine bener. Kalau kon yakin yo ora gelem, kon nentang mboten gelem. Pokoke ngono iku ana sejak kae. Kalau muni yo ngono ora wali, muni ora kok nang wali so enak komen. Cara wis budi Gus, ana sejarah ngono to wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa? Ridha. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsil ma'yarid jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Sira Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nek nyampe apa-apa yang menyampaikan Nabi sinten? Iku pangeran. Yes ngono. Ketika pertama dadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun komentare iki. Alam nurabbika fina walidan. Nek sing tak rumat cilik walabith tafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumat aku. Kok saiki ngandani. Iku pengen. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir di rumat wong kafir. Kaya sinten? Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal, darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Nah, paham kita maksudnya? Nanti ora usah kecangkeman dadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe dunyane Allah sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Allah? Duwe Allah. Iki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih.
Pangeran kadung pinter, ya pinter selawase, ya ora ono entake pinter. Dadi ra usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Kau walahul kibriya ufis samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ra oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah mbok soal kok iso wong kafir di anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis ki ora iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah yang kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu. Pokoknya. Mengenai kalau bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya yang ngoten hak. Jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah apa. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saya ini sama tahu deh, wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Niku ora nglahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mim baini farsin antarane tletong wa damin. Tapi Allah iso ngelola mimpi ini farsi wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyari. Nah kiai kudu kumpul akeh baru kayak ketemu santri-santri ra jelas, ono santri jelas ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai putu kiai gede sampai putu preman wong ra jelas setengah jelas. Sing seneng kulo yang mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ono wong koreksi barang. Mau hasut macam-macam, tapi itu nggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran nggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimpeni farsin, pada apa mimpeni farsin antara apa kotoran, wadamin darah. Padahal kotoran yang hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison susu sing bersih, sing sa'ighal lisyari. Lah manusia apa iso? Nah, pertanyaannya manusia iso kan? Tapi Allah iso. Artinya kira usah protes nah, Nabi Muhammad tahu di rumah Abu Lahab, Nabi Musa tahu di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nak ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lonte bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham sih? Tapi kira usah terus dadi Islam ekstrim. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti dokter. Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul ngelek ra apa-apa, yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus, wong mesti anut kancane. Terus piye, Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, di bojo di rumah, kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani, nek ora kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong gitu, kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat, jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngomong, nak kangen tak jemput, nak ora ya usah, biasa. Nyatanya keluarga gue rapi-rapi, ada bojoku sering ngomong. Nah bojoku kan orang malah, ojo minggat tuh. Ora oleh wong kok tentang tradisi wong mangkal itu ya kesunatannya gitu. Wong mangkal ora oleh apa. Iku dari zaman ben ngerti. Oke, menurut terang. Sehingga ada hukum, pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur. Secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Iku gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masih kalau nate roh
kitab karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu gaya fikih. Seret yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi dia juga orang fikih Nabi, dia fikihku. Nah Nabi ya barno. Alasannya dia fa'inna alin Nabi khoso iso karena Nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususi ya, sing ora napa? Sing ora khususi. Makanya ada ulama mengatakan qaulun Nabi sama fi'lun Nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun Nabi kadang khusus. Ya, kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat harus ada kepastian. Kalau usul di fardu 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata ora rakaat. Dia nak sholat. Lah ketemu tabiin takali. Ya Abu Dzar tadri kam sholat, batadri ila kam rakaat anta. La adri. Karo. Engko Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak sholat wae. Mulane aku sholat. Mbak gerwae kepen salam ya salam, nek ora kepen salam ya sholat. Tapi kita ora iso. Kenapa tadri kam sholat, wa tadri kam rakaat. Ladri. Ya ngono ku rasa sholat jare fikih Nabi ngono ku rasane. Tapi walakin nang wayadri. Tapi apa iku? Pirsa. Lah sing biji kan apa ora kowe. Kalau kita ndak boleh sholat harus dipotong-potong. Harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masnya-masnya itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili napa masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah. Karena kita yakin tasyahud awal itu sunat sama nak ngaji fikih. Tasyahud awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasyahud awal sah apa sah? Sah. Jika yang terawih 4 rakaat tanpa tasyahud itu coba arani batal. Goblok kita arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimen gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah. Goblok. Jelas fikih darani sah tasyahud awal itu sunat. Nah, terus biar guys, ya rasa komentar susah ya apa sih? Lebar terawih terus ngopi lah apa komen? Kurang penggawe loh. Tapi Abu Dzar nak sholat ngono, sholat terus. Dia niatnya begitu, sholat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan sholat itu dunia, tak rokan, niat tempat kok loro rasa, bukan niat perilaku rapodo. Imam ini yang cerita Imam Syafi'i, gak fakir kan. Bariku nih, tapi ojo darah di ya rasa, gak Dzar nak sholat itu. Surah terus, rara rokaat itu nih. Lah adri, jadi walakin Allah ayatri. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, orang itu tadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno, wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus angger titipno wong kafir mesti kafir. Lah Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim menengah lah. Sing ngomong kowe fatwa wis opo, aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti boten ngertos. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah. Kemudian kelimatnya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh. Kamu kok nggak hijrah Nabi? Ini lampu Umar. Aku untuk perintahnya alasannya mengenai Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal. Mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikoncong. Pokoknya aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat yang dalamnya Abu Bakar.
cerita dengan Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususnya Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul, karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti sore, poso wisol. Sahabat itu dilarang, lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat ya masuk akal, wong ramangan esok nganti esok mereka kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takut sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol, lah terus piye? Ya kalau apa nih rugi solo jodoh, gitu yut imuni wes gini robi. Aku rata kroso mangan, aku diurusi pengira. Iya saja. Itu dari sekian sunnah Rasul kita tahu, malah ngaji yang khatam. Kau cuma namuni sidik sunnah Rasul, ono sunnah Rasul. Sekarang nanti tiru, mereka khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak wisol? Kalau sahabatnya wisol dilarang. Akan Nabi itu nggak boleh pakai. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi itu titahe ngeri tenan, titahe Nabi itu cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi itu pas mayoran ngeten. Ngongkon sahabat. Cung jupukno dira-dira sikil wedhus ngarep. Nggih, dipekno sitok. Ya pak kowe mus. Jupukno nang guruken, pak cung. Jupukno nang. Ya Rasulullah sikile wedhus sing arep ae mok loro. Mentek. Jupukno nang. Terus jare Nabi, umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu manjan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus nek contoh sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan koyo pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana burumah perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak cara saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum ta'aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe ora ono kabeh mau sak gendok. Terus kalau bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah sak wareke muni nggih. Lha iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Bubur ke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubur ya sampe nak baton. Banyu sampai dirijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ke, iso wae malah mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kalau Maryam anna lagi ada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni yo, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dene ngetokno nama manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep dene pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lho iku nek pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku sifatnya pangeran. Tahu menyangka iku. Padahal dari Sayyidina Umar, nak Isa keramat wong mati iso disebut terus urip. Niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate tapi jenengan
Sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas ape jenengan dahar. Sampil wedhus iku matur ya Rasulullah inni masmum aku iki sampil sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utawa urip ku akeh tunggal iki wis sikil. Tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampil wedhus iso ngomong-ngomongan. Terus kabeh niru Nabi. Pengen muka safa, nanti mati. Ya, raus, samaan raus hati rakyat kepengen keramat, malah ora rido, wong kok penyanyi kekasih. Cara wong kekasihku sitok wae kok tambahi gue barang apa. Sing kepengen koyo Nabi lho ya, tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku sing gampang aja. Sing amatir-amatir itu sih. Jadi Nabi itu nyerah oleh mikir. Pokoknya Nabi kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, Nabi harus hijrah. Tapi Nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau enggak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat kanjeng Nabi mosok. Napa? Napa jenenge zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin. Manis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran tetap dipakai. Digunakno lah cara saniki asal dipasang. Karena itu tadi ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ana sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan angker kerja nong ini lapor roh. Lapor doa aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak kelajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulon mau sowan kan jenengan. Terus ra kena. Makanya ini ben mulane sampeyan ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes. Sing kita gak mungkin iki. Mulane kita tak takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah ge hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham maksudnya, jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah menurut maksud itu. Yang angel tenan ngaji beneran, nggak rasa kecangkeman, orang alim semenang. Kini sing alim ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung merasa orang saiki, berwong ngomongan doa, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tapi kita itu nak wis maca kitab kata terus ngerti sunnatullah kata ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene ngene ra iso. Paham ta maksudnya? Yo ngono ila yaumil kiamah hukum ngono. Ane pengirannya, angker ditakoi ya wes semua ya. Jadi saya Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, Nawa yahkumu mayu, Nawa gaya hukum terserah senti kersan. Rausa takono 5 kenapa? Yo wes pokoknya pengiran ngendikan kono yo. Wes terserah, wong pengiran sing ngersan. Kira rausa takono kok 5 kenapa? Karena pengiran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pengiran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin pencerahan itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal lah haram. Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa?
mangan apa cek pitik, cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab Pak, yang bebas modal doyan kodok. Lagi mangan pitik materinya rako, kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, bobi pangeran oleh kelola, jadi daging pitik seger. Terus ngono nasi piapik diarani halal ya toh. Padahal lagi langsung mangan kodok. Haramnya gampang kodoknya cekel pakano pitik. Mulane kadang-kadang jek ana dorai suwike kan akeh mangan suwike langsung mau. Ya wis suwikene dipakakno. Ayam, ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok lho. Ya serem. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat tara maslahat pokoke wae yahkumu mayurid. Allah ku memberi hukum terserah sing dikersano. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau samina wato. Jadi ya sudah kalau kita agak paham pokoknya samina wato. Orang usah takut repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum ya kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'i. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda, lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener kayak Jawa Timur. Pakar kok goblok. Mana itu ora roh bedane. Wong alat kelaminnya wis beda kok ora roh bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur.